sinembuk endahing busana akarya cingak ingkang samya bumiat prakting madyaning pawiwahan kagiat kang apindha sita resmi nenggih sekaring pawiwahan hanguninganing para tamu sampun kebak ambal-abal ngebaki sajroning sasana pawiwahan kadyan daya-dayana pancak sujine pandhapi miwah bali winangun marmo tumambuk ing raos tumaneming kalbu yayah lina bongjroning wadaya kelem karo bane menganis tubuh tanpa cinitra